manjing rawuhipun rombongan besan Bopo Tono Balai Butiti karangkulaken pinanganten kekalih tumuju Jeping Pandhapi Agung kanthi Pandhawa Boyolali pinanganten kekalih panji wonten ing ngarsa Bopo Pak Ibu yen anakku panjang sliramu pirang-pirang taun saiki bali nulis sliramu yen wis gowo garwamu wis gowo sejodohanmu senten atine ibu yen anakku wis apologi dening garwamu kang bangsa pituhu cuma bersihmu yen wis lawan jangkamu yen diwehi sira mulih tak wehi itu penting aso kabeto parang jangkamu yen tak wehi yen Ger anakku tambahan sliramu tumuju Dampar Dento lega sapepak Sinaraja sakbungkurnya ramuh dening Dampar Dento Bopo Sugi katuran tancep karya tanem jeruk wonten ing kalenggahan punika dening pinanganten kekalih ananging saderengipun lenggah wonten ing Dampar Dento Bopo Sugi hangemban pinanganten kekalih kanthi inggih punika Bopo Timbang anak dhewe ditemokno iki kanthi saurunge dilunggune ditimbang-timbang bobot-bobote ya wis tak timbang-timbang iki wis padha Bu tegese padha iki wis dadi anake dhewe wis ayo dilungguhno ya Bu oh ya wis Pak tak lungguhno jumeneng sawetawis dening Bopo Sugi kalian pinanganten kekalih Raja sakbungkurnya ramuh dening Dampar Dento Bopo Sugi katuran tancep karya tanem jeruk wonten ing kalenggahan punika dening pinanganten kekalih kang kapapat Bopo Tono Balian Assalamualaikum Bopo Tono Assalamualaikum Bopo Tini Ibu Tini sakmenika
Lah sakmenika sampun badhe ngersakaken lenggah dening pinanganten kekalih wonten ing Dampar Bento keparengan panjenengan kalih kula ngersani lenggah kalian pinanganten wonten ing Dampar nggih. Nggih ngersakaken sumangga dumateng panggenanipun kawula lenggah kula aturi sumangga. Dening Ibu Yami karangkulaken dening Ibu Tini lenggah wonten ing Dampar Bento sakloron ugi dening Bapak Sugi ngersakaken lenggah dumateng Bapak Tolo. Sak bungkurnya kalajengaken kanthi hanjenipun sungkeman. Hanjengku dening pinanganten kakung Sumawana Putri wonten ngarsanipun pepunden kang katon bapa kelawan ibu. Tak gawe pangestu marang sliramu dadi aja jimat marang omah-omahmu ya, Ger. Sliramu wis madhep mantep munggah palakrama karo Tiara. Muga-muga sliramu bisa bangun keluarga kang sakinah mawaddah warahmah ya, Ger. Inggih matur sembah nuwun Rama sampun peparing ide pangestu dumateng kawula. Sampun Mas Jaya. Gilir gumantos dening pinanganten kakung hajengku dumateng ngarsanipun ibu dipun sayang Bu, nyuwun dipangestu nggih Bu dumateng kula nggih Bu. Mugi-mugi kula saged ngayahi ijabahi inggih punika bebrayan agung ing kalenggahan punika nggih Bu. Inggih, tak gawe pangestu mayot dadi aja jimat marang omah-omahmu. Muga wae sliramu bisa nganti kaken-kaken lan inen-inen ya, Ger. Tak gawe pangestu marang sliramu ya, Ger. Nggih, dipun sayang pipi kanan pipi kiri. Nira pinanganten putri kanthi hanyuwun idilang pangestu sungkepan. Kula suwun semedya dening Bapak Sugi kaliyan Ibu Ida manjing wonten ing tengah karanten badhe dipun aturi sungkem dening pinanganten kakung kekalih. Samoten ugi dening pinanganten kakung hanya nyuwun idilang pangestu dumateng Ibu Nira ugi pinanganten putri hanjengku dumateng ngarsanipun bapa kanthi hanyuwun idilang pangestu. Pak, jaluk pangestune lho Pak kanthi munggah palakrama. Muga-muga wae aku bisa nglamentah dadi keluarga sing bener ya Pak. Matur suwun nggih Pak. Salajengipun nggih punika Bapak Nira pinanganten putri ugi Bapak Sugi kaliyan Ibu Ida tansah dipun suwun pangestunipun dening pinanganten
kekalih